Wah, nyampleng. Hmm. Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu nang channelku Sobat Makan Indonesia. Kayak iki ceritanya wayah bengi. Ra kaya biasanya nek biasanya aku gawe video ngevlog mangan ya wayah esuk sarapan kayak iki ceritanya wayah bengi krasa ngelih. Akhirnya aku mangan bengi ka. Biasanya ya ora mangan nek bengi iki mangan sing praktis ya kuwi gawe mie instan kayak mie kesukaanku ya iki. Mie sedap rasa ayam bawang dijamin nikmat. Iki mie-ne akeh rame siji iki mau gawe. Terus tak kai endok. Terus yo kuahe melimpah. Tak campur bumbune tak kai endok. Dijamin maknya dua ambune. Ambune jan sedap kan, mie sedap. Cek dijamin kepengin sik nonton. Ya wis sak durunge mantu sik. Alhamdulillah. Lah ora sabar iki jan mine jan. Iki dicipikut kuahe sik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, nyampleng. Iki mau kuahe akeh tapi nek mie yo ngene iki meresap ngene iki. Ya jono kuahe. Ndoke yang marai tambah nikmat. Wis langsung ae dipan. Bismillahirrahmanirrahim. Nikmatnya. Ker. Sik. Lagi bumbune yo meresap terus kuahe kurang kae. Tak tambahi kuah sik dilit tak njiko banyu panas. Tak tambahi tak tambahi jarang panas. Tak iki kuahe kurang. Kuahe kurang nek ku ngenehi mau. Campurnya. Mantep. Dadine nek aku kuwi senengane ya. Senengane ndoke tak campur, tak ublek nang nggon dudohe. Nyampleng. Ora tak gawe utuh. Tapi tak campur nang kuahe. Dadine kuahe mantep kental. Ker. Bengi-bengi langsing panas-panas. Wah, mantap jiwa. Ah. Mantap.
Mantap jiwa. Ker wae. Alhamdulillah. Mantap jiwa. Di Ngapura lur, kayak iki oleh kuman. Mie ora patek akeh banget, iki mau ming sekitar loro, paling punjul sithik wong tak ngeke. Soale bengi-bengi nek mangan akeh wah, ya kurang apik jarine. Dadine oleh kuman yo sak cukupe iki alhamdulillah wareg. Mie sedap rasa ayam buah nggo telur jan nikmat. Bengi cocok tangan karo hawane adem-adem. Jos pokok men. Yo ngene iki lah. Nek biasane yo ngene. Aku yo jarang mangan bengi. Biasanya mangan iki mangan sik rada akeh ya tak gawe vlog ya awan esuk. Kulino esuk ya jam 10 ya jam setengah 9. Ya sekitar jam 8 tekan jam 10 iki aku sarapan biasanya sadurunge beraktivitas liyane. Kayak iki mau kok krasa ngle ya akhirnya gawe mie iki. Kayak segane wis ra duwe, akhirnya gawe mie terus tak gawe vlog iki. Ya di Ngapura nek vloge menurut panjenengan ya kurang mane kok kurang akeh, kurang pedes ya iki. Jen konten-kontene ya mangan sakanane, karena wong desa ya mangan sakanane. Lah ngono ceritane ya tak kira cukup semene lha iku ngendahke vlogku mangan bengi iki. Tapi bengi yo engko tak upload awan. Biasanya aku ngalop nek mbiyen kadang ya jam 4 sore. Saiki tak upload rada awan jam 1-an. Biasanya saiki aku ngupload lak ngono. Ya wis, tak kira cukup semene. Tetap dukung channelku Sobat Makan Indonesia dengan cara like, comment, share, juga subscribe dan tonton terus video-video selanjutnya. Terima kasih matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.